A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 43, dure tengah-tengah. Qala dawu sapa muallif bitanwir ing dalam kitab tanwir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 waris 8 larik kondur. Qala dawu sapa muallif bitanwir ing dalam kitab tanwir dawe wa'lam lan ngerti sira annahu ing temen setune kelakuan iku la buddha ora kena ora fi mamlakatihi ing dalam keraton dunya ning Allah apa min ibadin ana pira-pira kawula hum kang utawi ibad iku nasabul khilmi sasaran arise Allah wa makhallu zuhurir rahmati wal maghfirah lan panggonan pertilaning rahmat lan maghfirah Allah. Jadi dawuhnya mu'alif di dalam kitab tanwir, ketahuilah bahwa di muka bumi ini tidak bisa tidak ada hamba-hamba Allah yang mereka itu jadi sasaran panah arisnya Allah. Jadi mau tidak mau yo kepanah oleh sifat arisnya Allah dan tempat pertilaning rahmat lan maghfirah Allah. Ada yang menjadi sasaran nampaknya rahmat dan maghfirahnya Allah. Mbok mlayu ndeli onyang di yo panggah kena panah rahmat lan maghfirah Allah. Carane ndelik senengane mabuk, maksiat, judi, nah iku ndelik. Dengan begitu kalau memang panah rahmat dan maghfirah Allah dilepaskan kepada dia, ya tetap baik mancap mendapatkan rahmat dan maghfirah yang ujungnya tobat kepada Allah. Wa buku is-syafaati lan tumibaning syafaat. Wafham lan paham sira qaulahu ing dawe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawe wallazi demi Allah wallazi demi zat nafsi utawi jiwa raga ingsun iku biadih ing dalam kekuasaane allazi laulam tuznibu lamun ora padha nglakoni dosa sira kabeh azzamba ing suci dosa laulam tuznibu lamun ora padha nglakoni dosa sira kabeh la zahaba mongko yekti bakal ngilangake sapa Allah bikum kelawan sira la zahaba mongko yektine lunga sapa Allah bikum kelawan sira kabeh wala ja'alan yektine teka sapa Allah biqaumin kelawan gawa kaum-kaum yuznibuna kang padha nglakoni dosa kabeh fayastaghfirunallaha ta'ala mongko padha njaluk ngapura kabeh Allah taala ing Allah taala
Wa yaghfiru lahum mongko ngapura sapa Allah lahum maring kaum. Dawe Kanjeng Nabi demi zat yang jiwa ragaku dalam genggamannya, andaikan kalian tidak berbuat dosa, tentu kalian dibunuh oleh Allah, kalian dibuat mati kabeh, dan Allah melahirkan kaum-kaum baru sing podo nglakoni dosa, njur njaluk ngapura, kemudian Allah ampuni mereka semuanya. Kalau sak dunya dari Adam sampai kiamat gak enek sing nglakoni dosa, maghfirah Allah kanggo sapa? Lek gak payu. Jadi ana ghaffarun lil mudznibin, aku maha pengampun. Nah terus kanggo apa pengampune lek kabeh ndak ning sing dosa njur njaluk ngapura. Mula Kanjeng Nabi bersumpah, andaikan kalian ndak berbuat dosa, la zahaballahu bikum, yakti Allah lunga bikum kelawan gawa sira kabeh, lan teko kanthi gawa kaum-kaum baru yang berbuat dosa dan minta ampun kepada Allah, kemudian Allah mengampuninya. Wa qawluhu lan pahamo sira ing dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh syafaati iku li ahlil kabair, utawi syafaat ingsun iku li ahlil kabairi, kedue wong-wong kang duweni dosa gedhe. Syafaatku di hari kiamat nanti itu untuk orang-orang yang berdosa besar. Dosa kecil-kecil dia apa disyafaati? Min ummati saking umat ingsun. Huwa ja'alan teko sapa rajulun wong lanang ilal ustazi Abil Hasan maring Ustad Abil Hasan qaddasallahu sirrah al-aziza. Faqala mongko nuli ngucap sapa rajul, ya sayyidi duh guru, kana ono iku al-barikata ing dalem mau bengi, bijiwarina ing dalem ono sanding ingsun, minal mungkaroti nyantane kemungkaran opo kaita wa kaita mengkene lan begini. Guru, tadi malam di dekat rumahku ada kemungkaran begini dan begini. Guru, tadi malam di dekat rumahku ada kemungkaran begini. Mosok yo tidak mabu-mabuan, judi, peluk-pelukan lan liya-liyane. Wa zuharot lan pertelo min zalikar rajuli saking mengkono-mengkono rajul, apa sing pertelo istighrabu ayyakuna, oleh milang-milang oleh ono apa zalika mengkono-mengkono mungkar. Jadi pertanyaannya seorang lelaki ini terbaca oleh gurunya, seolah-olah lelaki itu menganggap aneh guru, kampung kita ini kan kampungnya orang-orang yang solihin. Nah, orang yang soleh, orang yang taat kepada Allah. Kok aneh-aneh neng tonggo gue nek kemungkaran mengkini. Jadi terkesan laporannya seorang lelaki terhadap gurunya ini mencerminkan aneh guru, kok enek kemungkaran. Nah, faqala mengkonuli dawu sapa ustad, ya hadzahu iki wong kaanaka kaya setune sira iku turidu ngarepe sapa sira alla yuksa ing yen to ora den maksiati sapa Allah taala fi mamlakatihi ing dalam keraton dunyane Allah. Iki wong lanang, seolah-olah kamu itu menginginkan Allah tidak dimaksiati. Kowe kepengin Allah tidak dimaksiati,
dari Adam sampai kiamat. Njur maghfirah Allah kanggo sapa? Man utawi sapane wong iku akhabala mun demen sapa man alla yuksa ing yen to ora den maksiati sapa Allah taala fi mamlakati ing dalam keraton dunyane Allah. Faqad ahabba moko temen-temen demen sapa man Allah tulharo ing yen to ora den pertelake apa maghfiratuhu maghfirah Allah. Barang siapa yang demen Allah tidak dimaksiati, maka ia benar-benar menginginkan agar maghfirahnya Allah itu tidak wujud. Pengen to maghfirahnya Allah tidak laku. Lanjur kanggo apa maghfirah? Wa alla takuna lan yen to ora tinemu apa syafaatu Rasulillah. Syafaat kanjeng Nabi kanggo apa so? Lek dari Adam sampai kiamat ndak ada yang maksiat. Kamu menginginkan syafaatnya Rasulullah nggak laku. Seolah-olah seperti itu. Seolah-olah kamu itu menginginkan maghfirah dan syafaatnya Rasulullah ndak laku. Lahu maring man wa kam min muznibin lan utawi piro wong-wong kang nglakoni dosa wa kam lan pirang-pirang min muznibin utawi wong kang nglakoni dosa kasurat kang akeh apa isaatuhu olone muznib wa mukhalafatu lan oleh nulayani ning muznib iku wajabat wajib lahu ketim muznib apa ar-rahmatu rahmah min Rabbi saking pengirane muznib. Berapa banyak orang-orang yang melakukan dosa, keburukannya banyak, oleh nulayani juga banyak, dan rahmat Allah wajib buat dia. Fakana moko ono sapa Allah lahu maring muznib iku rahiman zat kang welas biqadri imani kelawan kadar imani muznib. Ini rahmati Allah. Kalau tidak ada sebegitu, kalau tidak ada kejadian seperti itu, sifat sayangnya Allah kanggo apa? Sifat rahmati Allah kanggo apa? Wa in aso senajan to maksiat sapa muznib aliman khalih ngerti intah wis tutup fala yambagi maka ora sayekjo lil abdi ketika kawula apa ayas takzima yen to milang-milang agung sapa kawula zambahu ing dosane kawula isti'zaman kelawan agung temenan yuaddihi kang nekaake apa isti'zam ing abdi ila ayul kiyatu moko yento nibake sapa abdi biadahi ing tangan loro ni abdi titibake iyasan krono putus asa min rauhi saking rahmati Allah wa kunuton lan tegese putus asa min rahmati saking rahmati Allah wa su'adhannin lan olone penyono bi kelawan Allah. Tidak baik bagi seorang manusia, seorang hamba menganggap dosanya itu betul-betul besar yang membuat dirinya putus asa dari rahmat Allah dan membuat dirinya berprasangka buruk kepada Allah. Janganlah putus asa sebesar apapun dosamu. Kalau betul-betul membuat kamu bertaubat kepada Allah, di mata Allah dosamu itu kecil. Dosa sebesar apapun yang mendorong dirimu bertaubat kepada Allah, di mata Allah itu kecil, tapi di matamu itu besar. Sekecil apapun dosa yang membuat kamu terdorong untuk bertaubat, itu besar menurut kamu.
Sekecil apapun dosamu, tapi dengan dosa itu membuat kamu minta ampun kepada Allah, berarti kamu menganggap dosa itu besar, sementara Allah menganggap kecil. Begitu pula sebesar apapun dosamu, jika mendorongmu untuk bertaubat kepada Allah, maka menurut Allah itu kecil. Sebaliknya, sekecil apapun dosamu, menurut kamu kecil, tapi tidak mendorongmu untuk bertaubat, maka di sisi Allah itu besar banget. Sama dengan sebesar apapun yang membuatmu putus asa hendak bertobat, itu juga besar menurut Allah. Jadi intinya dosa kecil maupun besar, jadikanlah dirimu terdorong untuk bertaubat kepada Allah. Dengan begitu di mata Allah, besar maupun kecil dianggap kecil semuanya. Bal alaihi balik iku wajib ing atase wong ayatuba utawi yen tobat sapa wong, tobat ila rabbi maring pengirane wong minu saking dosa. Jadi kecil maupun besar, kewajibanmu kembalilah kepada Allah, tinggalkan dosa-dosa itu. Wayarji alan yento bali sopo abad ilahi maring Allah anhu ninggal dosa, kembalilah kepada Allah, tinggalkanlah dosa-dosa itu. Wayaklama lan yento ngawri sopo abad hikmatallahi ta'ala ing hikmah Allah ta'ala fi tasliti ing dalam oleh nguasaake Allah alai ing atase abad wa takhliyati lan oleh nyepakake Allah bainahu ing dalam antarane abad wa bainahu lan ing dalam antarane dosa. Kewajibanmu ialah bertaubat kepada Allah, meninggalkan dosa, kembali kepada Allah, meninggalkan dosa, dan mengetahui hikmah-hikmah Allah dalam hal kenapa Allah membuat saya berdosa, kenapa Allah membiarkan saya bersepi-sepi dengan dosa. Nah, ini kewajibanmu, ketahuilah tujuannya apa. Tujuannya tidak lain agar kamu merasa bersalah kepada Allah dan kembali kepada Allah. Kalau tidak merasa bersalah, kapan kamu kembali? Gusti, ampuni dosaku, seeling aku, inggih Gusti. Kemana saja ini sekian hari? Nah, berarti kan lungo, lali Allah. Begitu merasa salah, kecil ataupun besar, kembali kepada Allah. Kemanapun aku pergi, ujung-ujungnya pasti kembali kepadamu Gusti. Sebelum aku didelep-delep keneng neraka, maka aku kembali Gusti, ampuni dosaku. Ngerti tujuanku kowe tak gawe dosa, ngerti Gusti. Apa? Ben wangsul datang panjenengan. Nah itu hikmahnya. Ben wangsul datang panjenengan kanthi njaluk ngapura Gusti, Gusti. Fa illam taufirni wa lam tarhamni fa inni laminal khasirin. Gusti, sungguh jika engkau tidak menyayangi aku, tidak ngampuni aku, niscaya aku tergolong orang-orang yang rugi. Lah, kewajibanmu sadarlah, apa tujuanku kowe tak gawe dosa. Tujuane yo kowe ben bali marang aku. Sekian hari kamu itu enggak pernah eling aku. Wa fil khabar lan iku ing dalam suci hadis an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, laula anna dzamba utawi dawuh laula anna dzamba, lamun ora ono
temen setune dosa iku khairun luwih bagus lil mukmin kedhi mukmin minal ujubi katimbang ujub ma khola mongko ora ngejarke sepi-sepian sapa Allah Ta'ala baina mukminin wa baina dzambin ing dalem antarane mukmin lan antarane dosa abadan ing dalam selawas-selawase. Andaikan dosa itu tidak lebih baik daripada ujub, maka Allah tidak membiarkan orang-orang iman nyepi-nyepian berdua-duaan dengan dosa. Pergi, gak usah mojok-mojok berduaan dengan dosa. Boten pareng ya Gusti, ndak boleh. Nah, jadi mesra berduaan dengan dosa dilarang oleh Allah. Tapi nyatanya dibiarkan. Kenapa kok dibiarkan? Karena dosa lebih baik daripada ujub. Jadi dibiarkan oleh Allah panggah berduaan mesra dengan dosa. Tinggal kamu ngerti nggak apa rahasianya Allah membuat diri ini berdosa? Lek ngerti, amalno pengertianmu itu. Ini tandanya Allah manggil-manggil, pulanglah, pulanglah hambaku, pulanglah. Lama kamu tidak kembali kepada aku. Saya hadir Gusti, saya datang Gusti, ampuni selama ini saya berdosa. Dulu-dulu nggak merasa berdosa, sehingga saya pergi terus, lungo terus, gak kelingan sampeyan. Begitu kula mang damel dosa, langsung eling kaya ngopo nasib kusuk ning ngarepe Allah. Pulang Gusti, saya pulang Gusti, ampuni dosa-dosaku. Nah, mergo dengan dosa inilah kamu kembali kepada Allah. Lek ra digawe ngene kowe ra bali. Fanabbahaka mongko ngilingke sapa Kanjeng Nabi ing sira bihadza kelawan ikilah hadis ngilingke ala anna dzamba ing atase temen setene dosa iku maniun perkara kang nyegah min wujudil ujubi saking wujudi ujub. Dengan hadis inilah Kanjeng Nabi mengingatkan kamu bahwasanya dosa itu mencegah terjadinya ujub, supaya kamu ndak ujub, merasa kamu bagus terus, ibadahnya bagus terus. Alladzi kang huwa kang utahi ujub iku a'zamu hijabin, aling-aling kang agung bainal abdi ing dalem antarane kawula wa baina maulahu lan ing dalem antarane Allah. Ujub mengagumi kebaikan-kebaikan dirinya, rajin sholat malam, rajin zikir, lan liyane merasa diri ini baik, itu justru kamu lupa Allah, terhalang oleh perasaanmu. Perasaan ujubmu itu loh menghalang-halangi Allah. Dengan begitu, bayang-bayangkan Allah mbok tinggal terus karo Allah digawe kue maksiat. Eneng wedok lungguh mbok inceng pupune. Mari ngono subhanallah, lah iki kiai sregep ibadah bengi, lah kok maksiat kaya ngene. Ampuni aku Gusti, ampuni aku Gusti. Pulang kamu pulang. Inggih Gusti. Eneng opo? Kulo salah Gusti. Memang tak gawe kowe salah. Ben apa Gusti? Ben kowe bali. Selama ini kowe gak mulia toh. Rumangsa hebat, rumangsa kiai, rumangsa ngalim, rumangsa ahli ibadah, sehingga gak bali-bali marang aku. Tak gawe maksiat, kowe ben bali. Bali dengan minta ampun Gusti, saya pulang. Saya salah Gusti. Itu hikmahnya. Lah sing ngerti sapa? Ya sing duwe ilmu. Mula belajar ben oleh ilmu. Lek semua apa yang diinginkan Allah, semuanya itu ada kebaikannya.
Kalau tidak berilmu tidak paham. Apike apa ya Gusti Allah gawe bulan maksiat. Maksiat, mabuk, judi, itu kan Allah yang membuat. Terus baik-baiknya di mananya? Ya kalau bulan itu berilmu, maka ngerti apa tujuannya Allah membuat dia mabuk-mabukan. Tujuannya ialah bulan, pulanglah. Ilmunya datangkan bulan. Gusti Allah kangen kamu disuruh pulang. Oh yo. Ifili ya Allah, ifili selama ini saya mabuk, maksiat, judi. Memang aku yang membuat itu biar kamu pulang. Lianna sahibahu krono temen satune wong kang duweni ujub iku nadirun ningali ila nafsi maring awake sahib. Orang yang merasa, orang yang mengagumi diri, itu yang dilihat dirinya. Aku ini kiai yang sregep sholat bengi, sregep zikir, sregep ibadah. Itu aku. Nah berarti yang dilihat kamunya. Perasaan itulah membuat kamu terhalang dari Allah. La ila robbi ora maring pengirani. Bukan Allah yang diperhatikan, tapi dirinya yang diperhatikan. Musta'zimun tur milang-milang agung lito'ati maring ketaatani. Jadi merasa ketaatannya itu sesuatu. Jadi merasa ketaatannya itu sesuatu. Kalau masyarakat umum mah biasa. Aku beda. Sesuatu, maka tidak aneh kalau semua masyarakat binara Mbah Kiai, tindak pundi Mbah Kiai. Oh, aku ya di kiai-kiai nih, pancen aku. Ini justru hijab. Wa ibadatahu lan ing ibadai. Ibadai dibilang-bilang sesuatu yang agung, ketaatannya juga dibilang-bilang. Ini justru satir penghalang antara kamu dan Allah. Mulakhidun tur ningali, tur ngelirik lidzalika maring ketaatan. Wa musakinun lan ayem lan anteng lahu maring zalik. Jadi merasa anteng, merasa nyaman terhadap ibadah dan ketaatane. Ndak mikir-mikir ketompo toh. Taat lan ibadahmu ketompo toh. Ndak pernah mikir-mikir. Kalau mikir-mikir itu tentu nggak merasa ayem-ayem, nggak damai hati ini. Isine mung takut, wa ya Allah, taqabbal minna ya Allah, taqabbal minna ya Allah. Kenapa? Wedi lemboten mang tompo Gusti. Ndak pernah begitu. Itulah orang ujub. Bi khilafi dzalika dzambi kelawan bedane mengkono-mengkono dosa. Li'annahu krana setune dosa iku yujibu majibke apa dosa lahu maring wong al khaufa wal khidra ing wedi lan ngreksa wala ja'alan ing ngungsi ilallahi ta'ala maring Allah wal firara lan melayu ilahi maring Allah min nafsi saking awake muznib min nafsi saking awake wong kang dosa. Beda lek dosa. Dosa itu membuat pelakunya takut dan mengungsi pada Allah dan lari meninggalkan dirinya menuju Allah. Gusti, siapa yang mampu memaafkan dosaku kalau bukan Gusti? Hanya Engkaulah yang mampu memaafkan dosaku. Itu dosa bisa mendorong seseorang kembali kepada Allah, minta ampun. Kalau orang yang ujub, kembalinya kepada dirinya. Aku yo pantes lah jadi kiai nih. Pinara Mbak Kiai, atine ngomong terah aku kiai. Nah, ujub malah jauh dari Allah. Kalau begitu, api dosa timbangane ujub. Sregep ibadah tapi ujub.
apik dosa, tapi membuat dirinya kembali kepada Allah. Wal ujbu yukbilu, wal ujbu lan utawi ujub iku yusrifu ngengokake apa ujub al abda ing kaula anillahi taala ando saking Allah. Ujub itu membuat manusia mengu dari Allah. Wa dzambu utawi dosa iku yusrifu ngengokke apa dosa ing wong ilahi maring Allah. Justru pulanglah bulan. Kamu dosa, kemana aku pulang? Ke Allah lah. Kalau dosa, malah mendorong dirimu kembalilah kepada Allah. Kalau ujub, malah ndak kembali. Wal ujbu utawi ujub iku yukbilu ngadepake apa ujub. Wal ujbu utawi ujub iku yukbilu madhep sapa wong bi sebab ujub ala nafsi ing atase awake wong. Kalau ujub, sebab ujublah orang melihat dirinya. Jadi sebab ujub membuat orang itu kembali kepada dirinya. Aku panjen sregep ibadah, aku panjen wong baik, aku sregep sedekah lan liya-liyane. Mengagumi bahwa dirinya itu adalah sesuatu, bahwa dirinya itu adalah wong baik, itu namanya kagum terhadap dirinya, sehingga yang dipandang selalu dirinya. Wa dzambu utawi dosa iku yukbilu madhep sapa wong bi kelawan dzambu ala rabbih ing atase pangerane wong, sedangkan dosa membuat orang itu madhep marang Allah. Saya madhep dateng panjenengan Gusti dengan membawa banyaknya dosa. Kalau tidak engkau rahmati dan ampuni, tentu aku golongan orang-orang yang rugi. Wal ujbu utawi ujub iku yu'ati nekaake apa ujub ing wong ilal istinai maring ora butuh, maring semuge ora butuh. Jadi ujub membuat dirinya itu tidak membutuhkan siapapun, termasuk tidak butuh Allah. Jadi tidak butuh ampunan, lawang ora rumangsa duwe dosa. Ora butuh yang lain-lain. Apa yang dibutuhkan? Wong aku serajin ibadah. Sementara semua manusia itu fakir, butuh Allah. Lah ini kok ndak butuh. Wa dzambu ta itu so iku yu'adi nekake apa dosa ing wong ilal iftikori maring butuh. Sebab dosa membuat diri ini menjadi butuh. Butuh apa? Ampunan Allah. Gusti ampuni aku, saya butuh aku. Inggih Gusti. Sebab apa kok butuh? Dosa. Dan dosa yang mampu ngampuni cuma panjenengan. Nah, dengan dosa malah membuat orang itu butuh Allah. Kalau dengan ujub malah tidak butuh. Rumangsa tidak punya kesalahan. Itu sebab ujub. Kalau tidak ujub, butuh kepada Allah, walaupun tidak salah. Kamu datang untuk apa, hambaku? Terimalah ibadahku Gusti. Aku takut tidak diterima. Nah, berarti masih butuh. Walaupun merasa tidak berdosa, tapi tetap takut kepada Allah, takut kebaikannya tidak diterima. Artinya masih butuh Allah. Wa habbu ausafil abdi utawi sifat-sifate kawula kang luwih demenke ilallahi maring Allah azza wa jalla iku iftikaru butuhe kawula ila maulah maring Allah. Sifat-sifatnya hamba sing paling demenke Allah ialah butuhnya hamba terhadap Allah. Jadi butuhku terhadap engkau ya Allah, dalam keadaan apapun itu tetap butuh kepadamu ya Allah.
Itulah sifat yang paling didemeni Allah. Najan aku ki wong sing bersih saka dosa, sregep ibadah, tetap butuh panjenengan. Butuh apanya? Terimalah pengabdianku ini, jangan sampai kau tolak. Nah, berarti tetap butuh. Kalau merasa aman, bahaya. Soalnya diterima apa ditolak, hak mutlake Allah. Wa asrafu ahwalil mukmin utawi luweh mulya-mulyane tingkahe wong mukmin iku ma barang yarudu kang balekke apa maing mukmin ilahi maring Allah. Khaliyah orang iman yang paling mulia ialah khaliyah yang membuat dirinya kembali kepada Allah. Khaliyah yang membuat dirinya kembali kepada Allah. Jadi sregepo zikir, sregepo salat bengi, atine dibisiki sesuatu yang bisik-bisik. Allah itu berhak lo ndak nompong ibadahmu. Wah, iya ya. Allah itu tidak ada siapapun yang mampu menghalang-halangi. Kalau begitu kembali kepada Allah. Ya Allah, sekian tahun saya ibadah, tolong terimalah ya Allah. Nah, khaliyah yang membuat dirinya kembali kepada Allah, inilah khaliyah yang paling mulia. Wa yuqbilu lan madhep sapa wong bihi kelawan ma alaihi ing atase Allah. La saghirata wallahu a'lam bissawab.